anak wedok niku saged dadi fitnah. Jenengan gadah anak perawan, anak gadis mboten ndang segera jenengan nikahkan, nek kadung rabi dhewe sampean loro. Soale pangapunten, zaman sak mangke Covid pun berlalu, Allahumma amin. Tapi kabar-kabare niki enten virus terbaru ingkang lebih berbahaya daripada Covid. Dik bengi merajalela dik bengi. Jenenge penyakit virus flu burung. Flu burung niki mboten flu burung sing dik biyen kae mboten. Niki gejalane rada aneh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum ahlut tuqa wan naqwa wan najah. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah Majelis Taklim napa? Ahad pagi Barat Magetan. Injing niki kula kepingin maos salah satu makalah. Kula kutip saking kitab Nasaihul Ibad karya seorang ulama besar yang bergelar Syihabuddin Muhammad Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kitab ini berisi tentang nasihat-nasihat dari hadisnya Rasulullah, athar para sahabat, dan makalah-makalah para ulama-ulama salafun saleh. Halaman 38, wal maqalah al-ishrun an Hatim al-Asam rahimahullah ta'ala annahu qala al-ajalah minasyaiton illa fi khamsi mawadhi'a fa innaha min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-ajalah minasyaiton. Kabeh barang sing kesusu niku kanggone setan. Napa mawon kesusu niku kanggone setan. Numpak kendaraan kesusu niku kanggone setan. Dahar kesusu kanggone setan. Sedaya barang kesusu niku kanggone setan. Napa kesusu sing termasuk sunahipun Kanjeng Nabi? Sing pertama, it'amud dhaif idza nazala. Nyuguhi daharan ning gone tamu nalikane jenengan kerawuan dayoh utawi tamu. Bapak Ibu jenengan menawi kerawuan tamu ndang gage disuguhi. Saentene enten toya pethak diparingi toya pethak, entene gedang goreng disuguhi gedang goreng, ndang gage disuguhi. Mboten sanjenengan inceng riyin kita mugi mbadani ta ora. Tamu mbadani disuguhi, ora mbadani ora disuguhi. Kesusu nyuguhi tamu. Termasuk kesusu nyambut tamu niku ya sunah. Kula diundang ngriki jam 6, mestine namune ya saurunge jam 6. Mosok jam 6 kurang seprapat mboten enten napa-napa. Kula diundang jin apa makhluk halus aku. Terus liwat riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Kenging napa kesusu nyuguhi tamu niku termasuk sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipun ceritakan saking Abu Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol man at'ama akhahul muslim syahwatahu haramallahu taala 'alan nar, akhrajahu al-Baihaqi. Abu Hurairah nyritakaken saking dawuhipun Kanjeng Nabi, bilih Kanjeng Nabi dawuh, sinten tiyang ingkang maringi daharan dulur muslime, dayuhe muslime, napa ingkang dipun kersakaken haram untuknya dimasukkan ke dalam neraka. Jenengan enten tamu, jenengan suguhi sak wontene. Napa wonten tasih enten ingkang kurang, jenengan kudune ditambahi ngoten. Dadi sak entene disuguhne riyin, badhe ngoten jenengan kersa napa? Oh, aku ketoke kepingin sate jamur perapatan kae lho. Oh, jenengan tumbas nih. Siapa yang menuruti keinginan tamu muslimnya, saudara muslimnya, maka Allah mengharamkan untuknya masuk neraka. Allahumma amin. Kenging napa itu amudhaif niki digedhek-gedhekno karo syariat. Nyuguhi tamu niku ketingale sepele. Tapi kali syariat Islam digedhek-gedhekne. Soale enten hikmah ingkang tersembunyi dari it'amud dhaif. Napa niku ithar?
Itsar niku napa Bapak Ibu? Itsar niku mendahulukan urusan-urusan akhirat untuk diri sendiri, mendahulukan dunia untuk orang lain, niku jenenge itsar. At-taqarrub utawin al-qurbu ilallah, al-itsar bil qurbi ilallah niku makruh. Mendahulukan urusan akhirat untuk orang lain itu hukumnya makruh. Satu contoh, ada soft tinggal satu di depan, kita di samping belakang. Terus mestinya kita punya kesempatan untuk maju. Terus jenengan mendahulukan, monggo jenengan, itu hukumnya makruh. Misal kita mau wudhu, keran tinggal satu, jenengan sudah sampai di situ, terus ada orang lain datang, monggo jenengan riyin, itu hukumnya makruh. Untuk urusan akhirat kita harus di depan. Ngaji niku yo sing paling cepet niku sunnah, sing keri-keri makruh kabeh. Makruh kabeh. Ngeten niki cara ibaratnya sing pertama-tama rawuh niki sunnahe nganggo cara wudu nganggo banyu, sing keri-keri ngono ki ya umpama banyu ya mustakmal. Luwih keri iku tayamum, Mbak. Mengenai rai-rai wudu karo tayamum niku beda. Nggih. Ayo. Ora ya ben rada sregep ngono apa to. Kula baru pertama niki. Ana ngaji jam 6 kok jam 6 ngono wong lagi ning kene iki. Nggih. Dalam lagi kula nggih iling bae apa aku ki ape midhatoni jin nang ora ngono wong. Al-itsar dahulukan urusan akhirat untuk kita, tapi untuk urusan dunia orang lain dahulu. Dulu ada seorang ulama salafun saleh namanya Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu pernah menangis beberapa hari, bahkan beberapa minggu piyambake nangis. Ditangkleti kalih tangga kiwa tengen sampai tangga kiwa tengen sami takziah. Syekh, jenengan niku kepaten sinten? Aku gak kepaten sapa-sapa. Jenengan kelangan apa kok sampai susahe kaya ngono? Kok sampai nangis beberapa hari? Akhirnya Syekh Sufyan Ats-Tsauri niki matur dawuh, aku iku wingi sholat Jumat. Karena syughul sibuk karo penggawean, sehingga sholat Jumatku iku tidak berada di shaf paling depan. Padahal Rasulullah sudah banyak menceritakan tentang keutamaan fadilah shaf paling depan. Ketika itu Jumat kemarin aku berada di shaf nomor 2. Karena berada di shaf nomor 2 niku, Sufyan Ats-Tsauri niku nangis pirang-pirang dino gara-gara kehilangan fadilah shaf pertama. Nangis, Bu. Gara-gara tidak sholat di shaf pertama, nangis. Niku ulama-ulama zaman dulu. Jenengan nggih ngoten, Pak. Sak mangke ya nek keri Jumatan ya nangis ngoten nggih. Bele. Mangkate guri mulie gasik. Sehingga ghirah semangat sunnah niki pun mulai ilang. Itsar niku namanya itsar untuk urusan akhirat kita. Kehilangan akhirat menyesal. Tapi untuk urusan duniawi biarkan orang lain lah, wong dunya wae. Awake gak uman gak apa-apa wong dunya wae. Dulu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu pernah menyembelih kambing. Mendo niki diperagat, disembelih, badhe diperagat sedaya ampun dibagi. Tinggal kepala kambing sing dereng. Kanjeng Nabi tanglet para sahabat dalem, ya Rasulullah. Ndas wedhus ki sing pantes kanggo sapa? Ya Rasulullah, di antara kita ini sing paling fakir si fulan. Oh ya wis nek ngono si fulan ditimbali diparingi ndas wedhus. Jenenge wong diparingi ndas wedhus nggih seneng. Alhamdulillah diparingi Rasulullah ndas wedhus. Mantuk, Bu, aku diparingi kepala kambing sama Rasulullah niki nang dirumat dibakar, diresiki, diklokop sampai resik, digodhog. Bareng digodhog daging-daging padha nglongkop, tulang-tulang dibuang tinggal daging yang longkop, tinggal mbumboni ngasih bumbu mboten mentolo, ada itsar di dalam hatinya. Pak, oh boleh Bu. Elek-elek awake Pak wis tau mangan iwak wedhus. Lah terus pinggir rumah lho ketoke kok jarang-jarang mangan iwak wedhus, Pak. Lah pripun Bu?
kita kasihkan tetangga sebelah pripun. Nggih mboten napa-napa to Bu, wong sampean sing rumat diparingi tanggane. Tanggane niki ajeng masak nggih mboten mentolo, iling tanggane. Iwak wedhus wae, awake gak uman gak apa-apa, sing penting tanggane uman. Urusan dunia ngoten. Teng mriki nggih ngoten nggih, nek oleh iwak wedhus yo ini alhamdulillah, alhamdulillah. Mirip-mirip Madinah kene berarti. Ya Allah, ya Allah. Tambah freezer digedeni, kulkas digedeni. Makanya kula iling salah satu hadis, tapi hadis ini sebelum Fathu Mekah. Sebelum Fathu Mekah Rasulullah niku pernah dawuh, la yakulu ahadukum, salah satu di antara kalian tidak boleh memakan lahma udhiyatihi fauqa thalathati ayyam. Tidak boleh memakan daging kurbannya melebihi 3 hari. Diharamkan untuk kalian memakan daging kurban kalian melebihi 3 hari. Jadi kalau hari ini disembelih, 3 hari ke depan daging kurban sudah tidak boleh dimakan. Itu awal-awal sebelum Fathu Mekah. Jenengan daging kurbane wingi mbok pangan sampai pirang wulan. Masya Allah, Masya Allah. Akhirnya terus terjadi Fathu Mekah. Ketika Islam sudah menyebar, terjadi Fathu Mekah. Orang-orang jahiliyah yang asalnya jahiliyah nyembah berhala kemudian masuk Islam. Masih wong jahiliyah, wong Mekah niku dermawan. Setiap musim mawasimul hajj mereka banyak menyembelih hewan. Sedekah untuk para tamu. Jadi it'amud dhaif itu bukan tradisi kita saja. Wong-wong jahiliyah biyen, mulai zaman Nabi Ibrahim sampai zaman sakmangke, masih wong jahiliyah niku riyen niku luman-luman. Dan saiki jenengan Islam kok medhit niku Na'udzubillah, na'udzubillah. Wong jahiliyah itu luman. Makanya sampai didhawuhno tidak boleh memakan daging kurban melebihi 3 hari. Ketika Fathu Mekah, otomatis orang jahiliyah yang Islam niki kurbannya gak terima 1, 2 unta, 40 unta, 100 unta. Orang-orang akhirnya daging kurban niku saking katae terus diapake. Mustahik sudah nggak ada. Digawe dendeng. Dendeng niku daging terus dipeme niku jenenge napa? Dendeng. Itu bahasa Arabnya tasyrik. Makanya hari tasyrik itu hari mepe daging. Lagi krungu to sampean? Oh. Tasyrik itu dendeng daging. Karena saking banyaknya kambing, terus ada aturan syariat bahwa diharamkan berpuasa di saat hari-hari tasyrik. Sejak saat itulah kemudian dinasakh. Dawuhnya Rasulullah la yaqulu ahadukum lahma udhiyatihi fauqa thalathati ayyam niku dinasakh dengan dawuh ingkang terbaru inggih punika selama daging itu tidak rusak maka tetap boleh dimakan. Berarti cowor saulan dikek ning kulkas aman apa mboten? Tapi maksudnya mboten ngoten Bu, ora kok terus oleh murah. Maksudnya ilingono daerah-daerah yang tidak ada korbannya. Ndi yo daerah kok tambah kue oleh berarti ora kok oleh ngono. Ingat bahwa di daerah-daerah tertentu itu ada sahabat-sahabat saudara muslim kita yang tidak menerima daging kurban. Untuk urusan dunia dahulukan orang lain, untuk urusan akhirat dahulukan kita. Dulu di Iran itu ada seorang ulama namanya Ar-Royi. Ar-Royi itu satu daerah diceluk Pak Royi. Beliau kangen sama teman-temannya sehingga matur sama umine sama istrinya, Bu, enten apa bah? Aku kok kangen karo konco-koncoku Bu, kepingin ngumpul-ngumpul karo konco-koncoku. Ya terus kita punya gandum yang seandainya dibuat roti itu jadi berapa? Oh nggih antawise 3 doso bah, ya wis nek ngono aku tak undang gawe undangan koncoku 30, gawenen roti 30. Roti didamel 30 roti, undangan disebar 30 undangan. Bareng undangan diterima satu dengan yang lain niki saling ketemu, kepanggih. Sampeyan oleh undangan kok ngene Pak Royi. Ora ki, lho aku kok oleh, alah paling kliwatan paling. Wis teko ae lho ora apa-apa, paling kliwatan wong padha-padha koncone. Undangan yang disebar 30 sing rawuh niku wong 250. Banyak tamu yang hadir. Pak Roy niki yo klengah-klengo. Kok tambah akeh? Bu, dalem bah.
rotimu piro Bu? Nggih 3 doso to Bah, wong diaturi 3 doso. Aku prasaku undanganku 30, lah kok sing teko wong 250 Bu. Ya wis, terus terang mawon Bah, wong jenenge tiyang kepingin rawuh, terus terang. Kanca-kancaku kabeh, aku ngundang iku asline mung 30. Ora kok liyane ora tak senengi, kabeh tak senengi. Cuma mampu ku nyuguhi tamu itu hanya 30. Lah terus rotiku ning jero mung 30. Lah saiki sing teko rawuh 250 ki terus piye? Enten ingkang usul Pak Yai, pripun? Cuwili cilik-cilik. Wah, lah nek dicuwili cilik-cilik nggih mboten mampeh. Pun ngeten mawon, Pak. Pripun? Kita bentuk halakoh niku barisan mumet. Terus roti disalap teng talam. Talam niku nek Jonegoro lengser, nek ngriki napa? Lengser. Roti disalap teng lengser, teng talam, damar lampu dipateni sedaya. Lah pripun? Sing butuh dahar ben dahar, sing mboten butuh nggih kersane, mboten dahar. Setuju? Bentuk halakoh, lampu damar pateni sedaya, roti teng talam. Orang yang pertama memegang itu sudah ada ithar di dalam hatinya. Demek roti niku pun enten ithar. Alah, wong roti wae donya, aku gak uman gak popo, sing penting pinggirku uman. Digeser. Roti wae, geser roti. Pak Roy ini kita anglet, sampun sedaya, sampun Syekh, sampun. Damar lampu dinyalakan, ternyata roti niku tasih utuh. Itu orang zaman dahulu. Untuk urusan dunia dahulukan orang lain. Untuk urusan akhirat kita yang ada di depan. Mulane binjing-binjing kula nek ngriki malih, insyaallah mesti wonge dhisik timbang kurus ini. Budaya Islam itu enggak ada budaya seperti ini, enggak ada. Budaya Islam itu itsar. Untuk urusan akhirat ruhul jihadnya kuat. Lemar-lemar. Nggih, saya nyimak Quran di pondok pesantren. Saya punya majelis taklim, kok ana wong keri, kula mantuk, Pak. Berhubung ki wong Muhammadiyah ya tak enteni lah. Nek budayaku ora ngene, budayaku umpama kok keri tak tinggal mantuk. Umpama ana wong setoran Quran, kok aku wis teko dhisik gurune, timbang murid tak tinggal mulai. Soale ngoten niku mboten prayogi. Jenengan cek di semua kitab Adabul Islam, mboten enten guru dhisiki murid mboten enten. Ya lagi nek Muhammadiyah kene tok. Pun yang pertama sunnah yang disegerakan, niku sing pertama itu amud dhaif nyugoi tamu. Sing nomor kalih wa tazwijul binti lan nikahno anak wedok idza balagot nalikane wis tumeka umure sapa albid. Yang kedua menikahkan anak gadis ketika sudah waktunya. Bapak Ibu jenengan nek gadah anak perawan ndang digriseni ndang dikengken nikah. Ditangkleti wis duwe pilihan torong nduk, nek gong duwe pilihan pasrah bapak ibu tak golekno sing marem. Soale anak wedok niku saged dadi fitnah. Jenengan gadah anak perawan, anak gadis mboten ndang segera jenengan nikahkan, nek kadung rabi dewi sampean loro. Nggih. Makanya perempuan itu butuh wali. Nek lanang mboten. Soale pangapunten zaman sak mangke Covid pun berlalu, Allahumma amin. Tapi kabar-kabare niki enten virus terbaru ingkang lebih berbahaya daripada Covid. Dik bengi merajalela dik bengi. Jenenge penyakit virus flu burung. Flu burung niki mboten flu burung sing dik biyen kae mboten. Niki gejalane rada aneh, awak ning greges ngoten niku. Bareng awak ning greges dene disuntikke tengene mantri dokter diparingi obat mboten mempan. Bareng bakto greges-greges ngoten niku kok ana mual-muale. Mlebu metu ning jeding ning kamar. Kok tambah gak karu-karuan. Diperiksa tengene bidan. Bu, anake sampean iki kena flu burung. Niki gejalane dilungkas wetenge mundak gede. Gak patek paham sampean ketoke. Nggih. Nggih. Lah nggih. Masyaallah, masyaallah. Teng mriki mulai enten nggih. Mboten alhamdulillah. Maka jaga anak-anak gadis kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man zawwaja bintan, tawajjahullahu yaumal qiyamati tahjal muluk." Akhrajahu Ibnu Syahin. Rasulullah dawuh diriwayatkan oleh Ibnu Syahin, ketika seorang ayah, seorang ibu
bisa menjaga anak gadisnya sampai menikah, keperawanannya, kehormatannya terjaga sampai menikah, maka Allah akan memberikannya mahkota tajal muluk. Mahkota niku napa? Sebuah anugerah di surga yang dipamer-pamerkan sama Allah. Iki lho wong magetan sing iso njaga anak perawane sampai menikah. Ternyata menjaga anak gadis niku apa maneh zaman sak mangke, zaman ingkang ketoke bocah ning kamar tapi dugi pundi-pundi. Menjaga anak gadis kita hari ini sangatlah sulit kalau tidak didasari, dibentengi dengan ilmu agama yang kuat. Makanya Kanjeng Nabi sampai dawuh la yadkhulul jannata ad-dayus, tidak masuk surga dayus. Dayus niku sinten? Dayus niku wong lanang sing ora duwe cemburu ning anak wedoke. Ora duwe cemburu ning bojo wedoke, niku dayus. Contoh-contoh misalnya ngeten. Jenengan gadah anak perawan. Didolani karo bocah lanang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Putrine wonten, Pak. Loh, daleme pundi nak kok madosi putri kula? Kula Mediun niku Pak celak bagi ngriki mawon. Alah sampeyan to sing diceritakno anakku. Ya pacare anakku to. Guya. Monggo nak pinarak, monggo pinarak. Bu, bakal mantumu teko lho. Disugoi jahe. Nak, bapak ibu kuwi tak ning pasar dhisik. Wis disekecakno kira-kira ya dadi mantune. Wis ning kene anggepen omah dhewe. Aja mantuk dhisik saurunge bapak ibu dugi mangke pamitan. Nggih. Nek ana wong tuwa zaman ngeten iki, zaman sak mangke diarani wong tuwa sing pengertian. Wong tuwa sing iya. Bu, malam tahun barunan, Pak, malam tahun barunan. Ya nduk karo sapa nduk nek metu sing penting jelas. Karo Mas Iwan, Pak. Oh, alhamdulillah karo pacarmu dhewe to. Ya sing hati-hati. Nek ana wong tuwa zaman mangke ngeten iki diarani wong tuwa sing pengertian. Sing nomor loro. Jenengan gadah anak perawan didolani cah lanang. Putrine wonten, Pak. Lho. Lah daleme pundi, Nak? Kula mbagi ngriki, Pak. Oh. Asmane sinten, Nak? Kula Ikhwanuddin, Pak. Oh, Ikhwanuddin. Oh, iya. Sampean ki kok kenal anakku ning ndi, Nak? Urung dipinarakno. Guyu. Sampean seneng anakku to, Nak? Guyu. Ngene lho, Nak, ya nek seneng iku carane gak ngene. Nek seneng iku nek rene karo bapak ibumu utawa paklik-paklikmu sing iso dadi walimu rene. Aja dhewe ngene iki, Nak. Ngene iki gak pantes. Nek cara wong Jawa, wis Nak, hari lahirmu apa, tironmu apa, wetonmu apa tak catete. Pelencing mulai rambali neh, Pak. Nek ana wong tuwa model ngeten iki diarani wong tuwa sing kolot. Kira-kira sing mboten mlebet swarga niku sing pertama atau sing kedua? Kok sing kedua piye? Sing pertama mau kok sing kedua. Yes. Kena mental sinetron yo ngene iki, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten. Terus batasan anak menikah itu kapan? Tazwijul binti idza balagat. Menikahkan anak gadis ketika sudah waktunya. Idza balagat itu ditentukan waktu kapan? Bapak Ibu, akhir-akhir ini banyak teman-teman mahasiswa, anak-anak remaja kita janggal dengan perilaku Nabi kita. Bahkan ada yang tanya, Pak Kiai, kenapa Islam itu selalu menjustifikasi merendahkan perempuan? Loh, buktinya apa? Wong di dalam Islam itu adanya surat An-Nisa, tidak ada Ar-Rijal. Itu bukti Islam sangat memuliakan perempuan. Satrul aurat, menutup aurat, itu bukti memuliakan perempuan. Buktinya Rasulullah menikahi Sayyidah Aisyah di usia 9 tahun. Bukankah itu tidak melanggar? Bukankah itu bisa dikatakan melanggar hak asasi perempuan atau hak asasi anak? Wong umur 9 tahun kok dinikahi. Kula mendel mawon tak rungokne. Jenengan nek kepingin ngertos jawabane, Kak. Pripun Pak Kiai? Tanya ibu. Ibu kula ditangleti. Jenengan riyen nikah usia pinten, Bu? Usia 12 tahun. Sayyidah Aisyah 9, ibu saya 12. Enggak terlalu terpaut. Bocah nom saiki pikirane nikah iku mung ngono-ngono kuwi, Pak. Kula ajeng tanglet, mboke ra kepenak, kula tanglet bapak. Bapak jenengan nikah kalih mboke niku riyen mboke usia pinten? 12 tahun.
Ngoten niku yo jenengan langsung nggo, Pak. Tinggo piye ya ora kok. Bapak biyen nikah karo ibumu iku le, usiane pancen 12 tahun, tapi tunggal sak omah 5 tahun. 5 tahun tunggal sak omah, belajar untuk saling menghargai, belajar memaafkan, belajar menyadari kekurangan, belajar khidmah melayani, belajar urip bareng. Umur 18 lagi nek tinggu. 5 tahun, Pak. Berarti zaman riyen Sayyidah Aisyah umur 9 tahun. Niki napa niki? Dalem? Oh, infak. Teh aden keliling barang ya. Nggih monggo betul. Memang tradisi ini ngoten. Nggih. Lah ya zaman modern ya kok cek ning kotak mlaku lho ya Allah ya Allah. Nggih. Ngeten iki ra yo gampang to trae. Panitia ndamel rekening khusus utawa aplikasi khusus. Klik saurunge mangkat ngaji, klik 10.000 kan ya wis ketok moto. Ngeten iki dutang ngono ATM bareng ya Allah ya Allah. Tapi mboten apa-apa. Memang tradisi ini ngoten nggih. Nggih muga-muga ganjaran. Nggih. Ngoten niku rak beda karo nutul karo ngeten kan ya beda. Tenagane al ajru bi qadri ta'ab. Luwih rekoso niku ganjaran luwih akeh. Napa maneh kotak infake gawedhe niku Bapak. Ganjarane langkung kathah niku. Nggih dugi pundi nek cerita dugi pundi. Pun fokus sing mlebokno ben mlebokno, sing pinggire rasa ndelok mlebokno pira. Fokus mriki. Teko ndi nek cerita mau. Sayyidah Aisyah umur 9 tahun. Sayyidah Aisyah niku sampun tamyiz tapi dereng balik. Makanya jenengan tingali teng beberapa literasi kitab-kitab fikih, menikah sebelum balik hukumnya boleh. Soalnya zaman biyen ibu kula umur 12 tahun niku pun tamyiz, empun pinter melayani, empun pinter menghargai, empun pinter memaafkan, empun pinter khidmah, empun pinter tapi dereng balik. Sayyidah Aisyah umur 9 tahun empun tamyiz tapi dereng balik. Sakniki kathah lare ingkang sampun balik tapi durung tamyiz. Menteri Agama undang-undang pernikahan hari ini yang bisa dinikahkan itu anak perempuan usia 19 tahun. Menimbang saking banyaknya terjadi perceraian. Sehingga umur 19 tahun dianggap usia yang tepat untuk menikah. Iku pun tidak menanggulangi bantere perceraian. Saiki umur 19 tahun, ya wis sarjana, ya wis pinter, tapi urung tamyiz. Duit jek njaluk emak. Nyapu ra dunung, isah-isah ra dunung, ladeni bojo ra dunung, bahkan untuk sekedar memaafkan, menghargai, melayani mboten dunung. Berarti bocah saiki iku ya pinter tapi durung tamyiz. Balik kawit kelas 6 SD wis balik. Winginane kelas 6 SD, Masya Allah ana bocah WA koncone. Papa di mana? Main kelereng mah. Bocah kelas 6 SD WA-an karo koncone papa mama. Wis balik tapi durung tamyiz. Bahkan winginane sing lare ajeng bunuh diri sakniki viral gara-gara putus cinta. Astagfirullah. Makanya kapan waktu yang pas untuk menikah? Disegerakan anak kita ketika kita sudah bisa menimbang dia sudah tamyiz dan sudah balik. Masalah usia kondisional. Bisa jadi usia 12 tahun. Maka nabiyen pangapunten zaman ibu kula anak yang lulus sekolah SD jarang sekali. Napa malih sekolah sampai sarjana jarang. Tapi tingkat perceraian rendah. Kehidupan mereka enjoy, bahagia, mangkat neng sawah bareng, ngarit bareng, umbah-umbah bareng. Sakniki, Pak. Universitas semakin banyak. Orang-orang mengatakan zaman ini zaman di mana orang berperadaban, banyak orang terdidik. Tapi bukti perceraian semakin tinggi. Bojonegoro kemarin September 5.000 berapa ratus angka perceraian 1 bulan. Magetan podo para samung ini Jenegoro tok. Magetan podo.
Universitas semakin banyak anak-anak yang merasa berpendidikan. S2 nikah karo S2 cerai, Pak. Kenapa? Karena mereka pinter tapi enggak bisa memaafkan, enggak bisa menghargai, enggak belajar menghormati, enggak belajar melayani. Artinya pinter tapi tidak tamyiz. Makanya ajarkan anak-anak kita untuk mengenal sifat-sifat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam agar bisa memaafkan, menghargai. Itu kuncinya. Yang pertama, kesusu nyugoi tamu. Yang kedua, kesusu menikahkan anak gadis ketika waktunya. Kapan waktunya? Kondisional. Yang ketiga, wa qadha